Eh, kowe kan yang di malah rasa wedi. Kok wedi ngopo? Terus gulungan kuda lah bisa di biar. Apa ini sindane Pak Bayu terus sindane cirain kelontok no mana? Oh iya, iya. Takon serius wis dibujuk apa rubuh? Tereng. Hah? Tereng. Piye? Tereng. Oh, pacar ya duwe. Alhamdulillah tereng yen. Oh. Alhamdulillah malah tereng. Upama yen ana piyai kene kepengin ngepek bojo kowe to ngepek mantu kowe piye siapa apa ora? Kula. Ha. Mboten. Lah ngopo? Kok mbet? Lho kok jane sing mbok pilih ki bangsa apa? Bangsa menungsa ingkang penting menika. Maksude profesine apa kaya Mbak Manten Putri ki, Mas Taufik ki polisi. Polisi. Lah kowe iki kepengine dhewe bojo apa? Kula kiper. Wah. Kok kiper lho? Nyapa ta? Lah kiper ki sebabe apa pengen bojo kiper? Kiper sing tukang jaga hubungan kula. Wah. Oh, nek kiper tukang jaga gawang. Jadi nek rumah tanggake nek masalah apa, nek masalah piye mesti kiper selalu menjaga. Jaga suatu hubungan, jaga suatu komitmen. Tadi Joko lebih tahu orang kelebon bal sak-sake nek kiper anu kuwi. Kuwi maksudku. Bal piye bentuk balai sing kaya ngapa mlebu iki mesti sing lanang tetep kudu jaga. Iya. Kudu jaga mempertahankan suatu. Iya ya. Malah. Sik ya Dik ya. Rumah saku bengi iki kowe nglumpukke sidan ora genep kabeh ya. Sing kae wis kenter iki malah goblok. Nek aku setuju karo nunen-nunen. Enten pripun? Dadi kudu menjaga rumah tangga dengan baik. Nggih. Dadi duwe bojo kuwi kudu sing eling lan waspada. Iya. Eling nek ning omah kuwi duwe bojo ya to. Heeh. Waspada. Waspada piye carane ben ra konangan. Wah, ya dudu. Wah, iki ngajari rapek iki. Piye Pak Haji? Haji? Oke. Aku juga anak buah kaya ngene iki. Wis dongek. Ora oke-okenan. Ngobon waspada. Wong nek rumah tangga ki kuwi kudu mlaku sak benere ngono kae lho. Kudu mlaku sak benere. Kuwi sak bener iki. Lire kepiye? Lire kepiye? Mlaku sing bener jejeg madhep pengarep lho. Ning kono wis nek pasangane ku rasa mleng-mleng kok kanan kiri ngono kae lho. Terus maju terus pantang mundur ngono kae ora usah tergoda karo godaan sing ana ning samping kanan kiri ngono kae. Terus. Kowe kowe ngomong ngono ku ya iso nglakoni. Mboten. Hah? Boten. Malah boten. Pacane ora duwe kok sing nglakoni terus. Ya sopen bakal. Ayo saiki bawa sik. Mbak Eva gen lenggah kene sik, gen lenggah kene. Ayo. Kowe ngadeg ning tengah kono. Tengah mriki. Ya ora ana. Kulo sesuk iki wedakan sing putih to, gen ketok nek disyuting. Ya aku tak pasrahke Pak Karbani yo iki yo. Piye? Nggo induan pitik. Ya, nggo kate. Kate cemani apik iki. Tak wongkong tenan lho. Weh. Lari ngableng aku. Lari ngableng aku. Lha nyapa wong ayu-ayu ngene di induan pitik ngono ta. Lah kowe gelem ora? Gak to. Gak yo wis. Kok arep ngaploki wong. Yo iki nyune gubuk asmara. Larasipun Slendro Om Wijo. Terus lali janjine. Ora lali janjine karo gubuk asmara. Loro ngono lho. Terus kula apalke lali janjine tok. Ayo gubuk asmara, bawani sik. Gubuk asmara, bawani napa niki? Sakarepmu iso apa? Bawa pocong. Pocong ya ora apa-apa. Iki kok ketoke sinden liar ya. Rono rene. Kowe iki sinden apa piket? Anu melihat ini lah Dek. Men, dirasa aku nih semetu kono gue terambul lagi Bali Dek. Nganu menguasai panggung. Ya dok, ya dok. Pamer ke suaramu. Ya. Mengitari panggung. Ngel, ngelmu iku. Ngelmu iku. Wah. Suaramu apik tenan lho, Kak. Suaramu apik lho, Kak. Wah, luar biasa. Ngalah-ngalah ke sing senior-senior ngatasin gue ki sakme ini kok suaramu iya apik lho kak suaramu. Ayo ayo gak maju nih suaramu apik. Yo yo kak
Kelakone. Kelakone kang di laku. Eh, kowe iki arek ngendi? Kok malah ora sah wedi. Kok wedi ngopo? Kowe terus gulunganku kuthel kok bisa di piye? Apa enek sindane Pak Bayu terus sindane cireng klontok ngono meneh. Oh iya. Ya, kuwi tegese engko alon-alon kuwi saking tresnane gumun karo suaramu kuwi lho, Nduk. Terus. Iya. Terus umpamane. Heeh. Terus engko gulunganku copot blinding ditemu bocah cilik-cilik terus piye? Ayo, sing lanang gak maju kok mulek ae. Ya kah? Lekase lawangka. Wah! Syukur. Lah wong kono sing cedhak sono bengok dhewe. Man, ngen kupingin basah dhewe. Aku pikirku ngagati iki mah kupingku. No dhewe kok. Ya ngono kuwi sing jenenge bumerang kuwi. Bumerang apa butejo apa busugan? Bu Karto. Ya ka, tegese kas. Tegese kas nyantu. Tangane iki lho aja kaya ning cakruk. Bawa kok senden. Pirsane wong kaya ning pos kamling ae. Anggit iki tak gawa santai ngono lho. Yo. Karep iki yo santai. Satya Budya, ya. Satya Budya pangekesi. Turhanku yo, diatur ke. Jogete tayub alus. Sing nak. Woi, kowe kok ning ndi kok? Bocah iki nek. Kowe iki arep ngamanke desa apa piye? Wis ndelok mlaku-mlaku ya hansip. Kanipun mboten adem. Oh ya, ya. Kadang nek awak gerak niku dadi sehat. Oh ya, ya, ya. Kadang nek awake sehat niku terus nek golek rezeki ya iso gampang. Amin, amin, amin. Nek rezekine gampang arek golek apa-apa ya keturutan. Amin, amin. Iya ya. Dan elok tenan iki. Iki jane sinden apa model to, Bang? Ning ngandani wong ciri-ciri. Yo diaturke, Gubuk Asmara. Tayub mengko sing joget Mbak Eva karo Mas Gareng ning joget alus, nggih. Terus engko irama seger garapane ngerangin karben Eka. Engko sing joget Eka. Ngerangin. Nggih. Ayo joget alus. Maka diatur ke. Yang lima takut. Kok kita dosa iben pelu. Wah jangan bucah kok. Ya iya iyo. Ya iya iyo.
Wah, ayo. Delok apa cah loro kuwi? Enak kancane joget kok kaya delok boyo ning Bonbin. Delok mentok dobolan. Apa wis mentok dobolan? Mentok dobolan ngono kuwi. Wis yo bakal mentok kaya. Iya. Lha ora tak. Nek lho Pak, eh ora sah delok. Saiki Eka ning kene. Kah, kowe ning arep dhewe kene. Mbak Eva tengah. Kulo tengah. Mas Gareng mburi dhewe. Pak, aku kok tirokno jogete Eka. Sak pola-pola Eka tirok ke lulus 100 nah aku tak dikira anak-anak ayo sama di belakang ibu ya wah sampai anu anu ibu tak omongne bapak we omongnya karo Mas Taufik bacok ibune pirang tahun aja ta wong kok ngetuti wong lu wong tua kok nutuke ibu joget tok tak tirok ke 100 lho. Ayo, ayo, ayo kak. Iya. Ayo. Maka, ayo tirake, Mbak Eva, Mas Gareng, sak pola-pola yang tirake. Orang ini harus juga ke parkir gadbis. Yuk, lanjut kak. Yuk, tangannya nanu daplang. Daplang. Daplang itu ya, wangunan kelekmu deh. Oke. Oke, kan. Oh. Pemanasan. Iya, iya. Pemanasan itu ganti nek. Sewu. Heeh. Eleke wis anget lho, wis panas. Oh iya. Dadi iki panasane berhasil ngono kuwi. Yo Kak, yo Kak. Nene, yo. Jenenge kupon. Rajang Kobis. Bengka, ayo! Lah ngopo? Ha itu satu sing ketutke pecah dase. Ora irama blas iki. Loh, Bapak, Bapak. Apa? Ini kan suatu seni, tari itu kan seni. Seni tari ning joget iki ning nggon iki ketekane kudu pas. Lah kok ketekane karo kendang ora pas? Gimana ya ketekane iki mu ya pas lho nek mboten nganu nek mboten pas mangketaken blas kula. Oh, jajal, jajal. Coba, coba, coba. Ayo coba. Coba mas. Pas ora. Yang menone ya. Pas ngono kok. Pas kok. Pas ngono kok. Pas apa madhepe rono madhepe balik rono. Ayo, bali. Ngerti madhepe rono. Aja nganti kalah. Madhepe rono. Pas jengle madhepe rono. Ayo coba coba. Boleh. Oh iya. Menone ya. Ora kowe iki ra boleh bosok. Dak coba. Catetan ya. Catetan sajro. Mas. Ji. Loro. Pas lho. Pas. Ah, pas ya. Ya iki 100. 100.
Dijiko 100. Maten nuwun le, Pak Bayu. Jangkon sapa kok iki? Bocah ora rampung kok wato jiko ae. Eka. Kok lancan. Eka, gawe Pak Dalang mau ki sing etuk 100 ki sing nek. Sing nirake. Kudu kowe. Wanio, wanio, ora apa-apa. Aku tuwas entuk senen-senenan kok Pak Bayu. Jangan nyebok sapa, Mang. Wong nek kisinan iki raine warna-warna kae. Ora apa-apa, kowe bener, kowe bener. Wanio, wanio. Yo, nenek-nenek. Yo, anu, catetan ngono sik ya. Yo, ayo diterokne ibu lagi anak-anak. Buatlah bapak kalian bangga akan prestasi kalian anak-anak. Bangga opo? Ya kak, ya kak, ya kak. Nah, nah, nah. Uwes kok guyu, hei. Bocah ini batuk guyu, rasa mingkem lho. Aku kudu guyu Pak Eki lho. Siapa? Oh, si tukang son. Isis. Lang. Ano jendelone. Eka, Eka, Eka. Oke, dan. Kue dudu jendelo. Wes powel kok jendelo. Kue dudu jendelo. Kue selulupan rokok. Ya. Yo, yo kak, yo kak. Catatan. Eka, iki gumantung kowe. Piyayi loro iki sapa sing iso nirokke kowe lagi tak kek iki. Ayo, kira-kira anu penilaianmu sapa iki mau? Mas Garing apa Mbak Eva? Ayo, ora milih aku tak antemi lho ya. Kulo kan milih. Heeh. Kulo milih Pak Eni iki. Sapa? Pak Eni. Napa kok iso? Kok iso milih kuwi? Ngene opo? Dhewe ra milih joget, kowe ora milih aku tak nikah lho. Ayo, iki dhe satu iki. Eh, nyanduk iki longno sapa? Mbak Eva apa Mas Gareng? Ayo. Yo, mengko mulih metu ngendi, Nduk? Yo. Apa pengen mangan apa? Aku pengen mangan buto. Buto. Pengen apa kowe iki? Pengen mangan buto. Oh, es buto ijo. Ya, ayo sapa? Mas Gareng apa Mbak Eva? Sapa? Aku iki yo tetep milih sik to. Sik toke wajahe unik. Wah, unik. Kira urung kowe arek ngrak-ngrake wong tuwa kowe. Mboten, Dek. Ya kok ngono wajahe jogete. Jogete, Nduk, jogete. Jogete kaya ngopo nek wajahe iki ora padha karo jogetane iki mang ora raut wajahe ora mendukung karo gerakan. Iya ya, bocah iki. Iki jaki iki uget-uget kok ora iso. Ayo, sapa? Sapa, Kak? Sapa, Kak? Kira-kira. Mas Gareng padha ora? Sapa? Narso. Kowe mesti weru untune sing bolong iki keri. Ya nek ora nek bingung ya gawane dhewe kah? Wis gawane dhewe. Wis muga-muga cepet. Digo tuku pupuk dipangan gendang dhuwur. Heeh. Menungso dipupuk. Nggih. Mboten sias kene pemenang. Ora wis gawane dhewe kono. Wis kok le. Ya tuku katul kono. Ya. Makasih Mbak Eka, Mbak Eva, Mas Gareng. Oke, tutuk ini Pak.